ayu bako daramu kaya-kaya nandang Sukama bako iki wis jam piro man kaya iya jam 2 kurang sak kon kok ya wis pantes tak kok nek digawe goro-goro jam 2 kurang sak kon nggih Bu Juwarni damelaken tembangan selawat kangge goro-goro monggo boten lirir tak apa sing lawas mawon sing kalem
Nggih. Nek wayangan iku ya aja gede-gede tok. Ya campuren selawatan titik. Masih cerita, ya aja cerita tok. Wong iku nek wayangan kok cerita tok ya bener. Ya ngantuk barang, ya danyala titik. Ya mbok sapa sing rika keplekno kuku pancak kendang do sapa keplekno kumu. Ora iya kok dole awake dhewe iki bengi iki katimbalan yaiku ana Jatikalang ana daleme Bapak Sunyata. Lah iki kok jeluk bapak iki ketemu pirang perkara. Kok jeluk bapak ketemu pirang perkara. Ya iya talah mbok. Ya nek ora rapan iki jeluk bapak minangka ngurmati wong iki senajana sak bendinane iki ya pisu-pisuan iku nek ketemu wong loro sak loro nek ngene iki ya aja sampe ngomong weton omongan sing kasar. Iya, Mas. Matur suwun dumateng keluarganipun Bapak Sunyata nggih kanca kula dhewe nggih kanca kula geger sak bendina. Iya tole awake bengi iki katimbalan nang Jatikalang iki supaya nglipur yaiku kanane masyarakat Jatikalang umume khususnya keluargane Bapak Sunyata. Sing bengi iki Bapak Sunyata duweni kersa, duweni hajat yaiku ndawuhna putrine. Ya muga-muga etone manten sak loro niki ayo didongakno. Muga-muga dadiya jejodohan sing barokah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah. Iya man. Muga-muga ae lumebero kabeh sing teko nok kene senajan manten tuwek, manten sik nom setengah tuwek ya muga-muga ae pinaring ngono uripe barokah. Iya to Le. Bener to Le. Ananging ya ngono nah. Awakku karo aku iki padha-padha dadi wong tuwa ya uga dadi anak. Ya sak bisa-bisa to Le. Ayo nyontoni anak sing becik, anak sing apik. Lah terus manten anyar rungokno mbok turu mbok gak lailin karo bojomu. Wong urip rumah tangga bebrayan iki aja kok disawang sing penake tok. Aja kok didelok urip sing enak sing endah mergo manten anyar. Wong manten anyar ngono pancene ya enak samu barang cukupak karo maratuwa ya disayang, mangan ya dicepakno, turu ndekok sampe pendak sore ya gak diwodo ya gak dilokno karo maratuwa ya wong tuwa. Iku nek manten anyar. Lah tapi nek wis manten lawas aja pisan-pisan mula kok awake dhewe iki nek ndongakno anak jejodohan aja nganti didongakno kaya dene dongane wong tuwa-tuwa. Donga ya apa man? Wong tuwek-tuwek biyen iki nek ndongakno anake jejodohan, putune jejodohan, putra wayahe jejodohan. Ora apa rek. Saking enake Semar dongeng sampai ngantuk.
aja didongakno yaiku jejodohan kaya dene Mimi lan Mituna. Apa men? Mimi lan Mituna iku apa? Mimi lan Mituna iku gong yaiku iwak. Iwak Mimi karo iwak Mituna. Iwak Mimi karo iwak Mituna iku saking lungkune angger petuk mesti tumpuk iku iwak Mimi lan Mituna. Lah nek awakmu kira-kira duwe mantu kok angger petuk tumpuk, kamangka sawah amba wayah panen mepe gabah duwe anyar-anyar pendung rebet lah kok mantu lho tumpuk ae nang kamar kok gak seneng. Iku jenenge rukuna kaya dene Mimi lan Mituna. Ana maneh sing dongakno anake muga-muga dadiya jejodohan kakek-kakek lan nite-nite iku ya gak enak kok. Lah gak enake kaya apa Mas? Kakek-kakek lan nite-nite niku ya sumpek. Urip sampe tuwek ngeklek. Akhire nganti pekut. Wis mari sarapan cek jalu sarapan nek gak diwehi karo putune muring-muring. Aku iki lho sekesuk segurung mangan blas. Lah dukun meja gak jange sapa, Mbok? Lho iya lali. Susur iki lho. Dikempit digoleki tegesan dikempit digoleki muring-muring sak kecamatan diuring-uring kabeh. Gara-gara golek susur, gara-gara golek tegesan. Nalika kempit iku apa lho, Mbok? Lho iya lek gak susurku. Pekun iku jenenge jejodohan nganti kakek-kakek lan ninen-ninen. Sing penak sing prayoga donga kaya dene dongane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gladi semak gladi riko olehmu nyebut jenenge Kanjeng Nabi kok ya pasih temen. Lho pancene jarang satri ya apa sing kon iku kok. Ya terus-terusno rumangsamu kok jadi kalah iki gak boleh wong santri ayo ya padha ae akimu yo riko tok ngono sing pinter ngaji pinggir langgar iki pun ya ustaz rumangsamu kaya apa ya ora kaya kuku tole aku yo ora ngguroni tegese aku yo ora nguruki ora kepinter wong kabeh iku yo iling-ilingan ngono ae. Krono dawe Kanjeng Nabi al-insanu mahallul khata' wa lisan. Menungso iku kanggonan lali lan luput. Lah mula aku kaya ngene iki sak perdo ngelingno tok. Nek cara Arabe tadhkirah iling-ilingan supaya awak dhewe kabeh iki senajan lali ya gak kebacut. Senajan salah yo gak terus-terusan salah iku jenenge iling-ilingan. Lah anakku lailin karo bojone sapa mang yo mbok wis sliramu eger le manten anyar bojomu disrawuhi kelawan becik kelawan apik. Ojo pisan-pisan nang wedok iki moroan tangan. Iku gak apik. Ojo dume wong lanang iki nyambut gawe golekno kaya ana wong wedok salah titik ditabok. Ana wong wedok salah titik dijotos. Rumangsamu anak iki dijotos-jotosan ngono ta. Rungono Ten. Rungokno kupingmu. Ojo kok jembobok gak kru. Rungono. Kono dawuhe Gusti Allah ana kitab suci Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ashiruhunna bil ma'ruf. Srawungono bojomu kelawan becik. Iki nek Semar Jombang ngono gak kira iso dalil kaya ngene. Pengajar Semar Jombang iki. Wa ashiruhunna bil ma'ruf srawungono bojomu kelawan becik. Ya uga
Dek manten anyar ya muga-muga kon gak turu. Layanan iki Pak, pengajian. Ya muga-muga kon gak turu. Lek gawe anak ae dole ya aja kesusu wis bojo-bojomu dhewe. Ya wis sah munggo ing agama. Ya wis sah munggo ing negara. Nek ngumpuli bojomu nek kapan gawe anak kita anak, ya aja kesusu didongani, Mak. Didongani kanthi becik. Ya paling titik ya donga bismillahi utawa Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitoni ma razaqtana. Iku dongane gawe anak. Mula aja nganti gawe anak kok sarwa gopoh. Boleh keliru dongane mlebu WC. Cek anake kaya taek kabeh. Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitoni ma razaqtana. Nah terus iki yo kan pancen terus-terusan iki kudu pengajian. Iki kudu wayangan. Mbak Dinda bisa kok sing jawab lagu ta? Derek. Wah, yo ketara nek gak di dhuwit arek-arek ketara wae. Cilili wong gak di dhuwit nonton wayang adon teko panggung. Iki ketara nek gak di dhuwit. Nggih. Monggo didamelaken tetembangan nggih niku meneh iki jek malam Jumat nggih. Saiki jek malam Kamis ya. Wis gak apa-apa lah. Didamelaken saben malam Jumat ahli kubur padha mulih. Kula kancani. Saben malam Jumat berarti kan. Ini penyunan. Wonten pamundutan. Oh, nggih pun enten pamundutan. Selawati keri-keri ae. Nggih, dipun atosi monggo apa Pramulayat kalian apa Bapak? Ojo di Oh iya culno aja dikandoli culno wis. Melorot sarunge dikandoli. Culakan mawon Nggih, pun monggo dipun pinangkani sinten mriku. Apa perlahan dhisik ah. Oke, perlahan dhisik ah. Bandolane ati. Alia Pak. Itu nggih. Pun monggo. Sinten pun mriku. Monggo dulu. Duit monggo duit sinten niku.
mandhape napa? Kitir Sumilir, Mas. Tembang kangen Kitir Sumilir. Alhamdulillah nggih. Ada ingkang ngersakaken. Nggih, alhamdulillah. Nggih, penontonnya kita sekatan niki. Ngoten nggih. Nggih, Nggih. kula hitung enten 300 punjul gangsal. Oh nggih. Kok dibayarno kira-kira jam tengah 8 ya gak apa-apa. Oh, mboten apa-apa. Nggih, Masih tapi- setengah 11 nggih. mboten Nggih, tapi aku durung subuh ya tak kudu dhisik. Oh, mboten ah. Tembang kangen Kitir Sumilir. Ayo Mas, aku selak ngeropel iki sila. Kok ya lari sih aku.
Nggih, pamit mulih. Diyamini kok pamit mulih, durung jam 3 ya. Buya Pak pamit mulih. Nuwun sak kersa. Mboten manggung sik nggih monggo. Cak Budi, Cak Budi. Cak Budi monggo.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Mulai nggih, monggo. Kali ini kan? Monggo. Bergoyang kembali bareng-bareng Wahyu Sejati.
Tasik ta? Sampun. Sampun mantun. Sampun. Oh, ngoten. Nggih. Pun nggih. Nggih. Monggo ditutup pamuntan sedaya kula wau kalian sholawat anak soleh dan diterusno koro-koro tutup nggih. Sinten ingkang pinanggani anak soleh. Terakhir nanti untuk wayangani jam tengah telu.
syukur awake dhewe iki wis rampung. Muga-muga ae panglipure awake dhewe suwengi utawa bengi iki dole dadekno yaiku baungae kadang-kadang sutrisno umume khususnya masyarakat Jatikarang kene nah uga khususnya maneh yaiku kanane Bapak Sunyoto sak keluarga. Wis ayo dole nutupno lakon mergo iki wis ngadepi para esuk kaya apa badare lakon iki kok dole ayo